Mongko iki mau wis beberapa tembang yang berbunyi iki khusus Waranggono ki tak kon nembang mesti sak lagu tok gek wis. Lah iki mau rong lagu berturut-turut ora masalah mergo ki asline lanang. Mboten babakan menika. Lho, babakan menapa? Kula ki nek nyambut gawe sing tenanan sing tewajuh. Oh, ngaten. Tur diweling kalih bapak ibu kula, kowe nek nyambut gawe rung metu kringete sak grotol-grotol aja gelem nampa kayane. Wow. Padhae mangan gaji buta. Dadi nek kula kringet kula durung kotos-kotos, niku mboten gelem nampa bayaran. Weh. Dadi totalitas. Neng totalitas ya totalitas le. Neng munggah panggung ki ulatmu mbok sing sumringah. Apa kowe lara ati peh disuraki cah cilik mau lho bancine teko ngono. Lek nyurai nek ning ndi ya, Mbak Mim? Nek banci teko rada alus. Lah, piye? Banci tuwa ngoten. Lek nyurai ning endi? Wiwit perjalanan saking bakul-bakul niku. Aku mah ya krungu bakul rasan-rasan mbok penonton mbok bakul. Lho, iki sing banci iki. Lah nek lintang Kairo ka ya banci. Iya. Iya iki. Jaku ning sedia saged sowan wonten menika dusun Malang. Dusun Malang, Desa Lembah, Kecamatan Babatan, Kabupaten Ponorogo. Sampean Waranggono menganglang buana tekan Kalimantan tekan Jakarta. Sampean ning rene iki ping pira? Katemben sepisan menika. Aku pisan iki. Kowe iki dhisik ping pisan? Nggih. Rene ning Lembah. Lah panjenengan? Ya pisan iki, Jan. Lah kalau rumiyin kula dipingit kalih Rama kalian ibu kula. Oh, dipingit. Nggih, nduk kowe iki dadi kanca wingking, kowe engko ngatunga wong lanang ae rasa golek pangan dasar kula ayu banget to. Oh, nggih. Nek ngantek kehormatanku direnggut wong ning dalan, lah mungkin wong tuaku kan wedine ngono to. Lah biasane mah mbok tawakke to, Lek. Kan dhisik masa jahiliyah kebodohan. Saiki ya nek dibayar ya mangkat. Lah padha ae. Ketoke enek sing arep ngersake sliramu. Sapa? Pak Kateno. Kok segane kok ratusan kowe yo jenenge. Kula ndongaaken warga Malang Lembah. Sasampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayah. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang olah tetanen panenipun melimpah. Ingkang mergawe dipun paringi lancar. Sing diutang gek lunas. Sing diutang gek lunas, sing nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Turas metu waras. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Tulen, mampu, kuat, metu ruso. wedok ya dadi wedok tenan. Sing aja kaya kowe. Ya kowe kok sing ketok lanang kowe kok. Kok sik to, Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Nek sampean tak sawang ya, nek Mbak Apri lho. Nggih. Genah iki wedoke 90% ki wedok temenanan. Rungokno kowe. Wong nek ora ngerti kuwi wekasane nganggep nek Mbak Apri ki wedok sejati. Lek sampean niki kelentune panjenengan. Kelentune nggon apa? Panjenengan mirsani kula nyawang kula nganggo mata telanjang. Ora nganggo mata batin. Nganggo mata telanjang mboten ngagem netra batin. Lah piye to? Nek mata telanjang Apri ayu. Mayang ayu. Okfa ayu. Mata telanjang nek mata batin. Mimin kae biasa ning kok nyenengke ya. Kae wong jane ra cantik. Kae kok iso dadi madrasah nggo anakku besok. Mimin kae ora ayu, tapi kok wonge sopan santun unggah-ungguh, tepo seliro. Kae agamane ya becik kae. Iso dadi tuntunan bocah kae nyenengake. Nek dienggo pek mantu trimo Mimin bangani Apri. Lah Apri kae ayune nganggo susuk ngono. Lho ki. Nek ora kok, Lek. Kowe nek kok kaduan ketok ayu kok. Nek kok ceran lah jenggotmu. Mbok ya dicukur ngono. Jenggot kok teng cringi silat. Iki lho sing harus dipatahkan. Kakung kabeh. Piye? Klebet panjenengan. Ngopo? Nek gur ibaratnya nyawang kowe wong wedok. Nek mung buru seneng, mriko pirang tahun to buru seneng. Oh iya. Seneng lho mesti ayem. Nek kowe buru ayem di situ ada kesenangan. Lho, rungokno. Nek buru seneng lho mesti ayem. Nek buru ayem uripmu di situ pasti ada kesenangan. Lho. Jadi milih bojo ki menikah itu adalah ibadah terpanjang. Nek salat 10 menit. Poso dari subuh 1 bulan. Nggih, paribasan sebulan. Lah nek menikah rak seumur hidup. Mosok arep golek model kaya ngeten. Wong wedok geleman. Nek aku kan wong perwira. Wong lanang tak bayar. Lho kurang piye aku?
Kuwalik. Lho ditku turah kok ngopo? Oh lah jiwamu ya. Ndaran wong wedok gur ngatung, metek lek wong talak wong lanang tak bayar. Nek aku sok sing gelem karo aku. Lah kok dadi lanang? Sing wong tak bayar. Menjadi madrasah terhadap anak-anakmu besok. Tegese piye to Mas? Tegese piye kuwi? Menawi sekolah formal wonten sekolahan, rak jam 7 tekan jam 12 utawa jam 2. Heeh. Lah, banyak kan di rumah sama ibu, nek bapak makarya. Nek ibu iki becik insyaallah putrane ya becik. Nek ibune ngajari sopan santun, gemati karo bojo sok bocah ya gemati. Jadi pendidikan awal itu dari rumah lho. Oh ngono ya, dari rumah ya. Nggih, dadi nek pengen duwe anak sing becik, soleh-soleh kan kok wonten syarate. Apa syaratnya, Lek? Wiwit cilik, wiwit dari kecil diajari budi pekerti, ilmu agama. Ben anak iso ngerti unggah-ungguh sopan santun, endi kang hak, endi kang batil, endi kang halal, endi kang haram. Kuwi siji sing kaping loro. Nomor loro, wong tua memberikan contoh terbaik. Nek padu, nek ra beneran aja ning ngarepe anak. Neneng ndi? Mergo anak ki gampang mengingat. Jadi nek iso nek padu ki ning tempat tidur. Maksudnya aja ning kamar. kamar. Ra sida padu. Anak aja ngantek ngerti. Sing nomor 3 kanca srawunge anake dhewe sapa? Ya. Karena kita nggak pernah tahu apa yang dilakukan di luar sana anak-anak kita. Nah, iki. Lah, nggih to. Nah, bener. Medsos menika medeni sakniki. Tol. Anakku ning omah ora ngopo-ngopo ngerti meter telung sasi. Lah iya. Karena medsos menika nek ngati-ati wong tua. Upamane Mbak Mimin. Nggih. Wayahe salat ngisa. Mesti sampean nyontoni salat ngisa sik anake lagi. Sepane salat subuh, sampean nyontoni salat subuh sik anake lagi. Lek Jumatan, sampean Jumatan ora? Nggih Jumatan. Lek Jumatan nganggo rukuh apa sarung? Ngagem sarung ning motife kembang melati. Hak tetep feminim. Ora masalah. Sing penting nindakke. Nek telu mau wis tercover, kok anake jek nakal, jek merusal, adek itu introspeksi. Awake dhewe ngekeki panganan anak bojo iki katutan barang sing haram apa ora. Soalnya katutan barang sing haram, getih sing mengalir ning tubuh anak bojone awake dhewe iki ya getih kang ala. Dadi pola tumindak anarkis, arogan, wani karo wong tua menika wis terperko panganane barang sing ora halal. Haram elak to bathok bolu isi madu tenan lho. Niki sing diarani banci syariah iki nggih ngeten iki. Heeh. Ning ngene iki ya bener lho Mbak Apri. Dadi geguyonan ning ana maknane ana pituduhe. Dadi tuntunan. Lho ra ngono. Lah iki singen cantik-cantik to. Ning kan aurane kok koyo koyo apa jenenge Apa? gebrangas kahanan ngono lho. Nek aku kan ngene iki ora tak pentingke. Alah telek. Senengan. Ning nuwun sewu bener lho sampean mau. Nggih. Cantik itu tidak selamanya, gitu. Nggih. Mesti wong lek Ana wektune. ana wektune, ana jangkane. Tapi nek kebaikan hati itu mbok wong wis ra ono tetep diingat. Betul. Ayo ki paring pirang. Cantik tidak selamanya. Tidak selamanya. Nek kok selamanya tidak cantik ya, Lek? Sopo? Kowe. Kok gur ngono? Itu untuk menangkal wong lanang-lanang sing jahat. Heeh. Oh, mimin kae jane ayu. Ning didandani elek, men wong lanang lah tertarik sak temah kehormatanku tetep terjaga. Kehormatan kok dikerawuki. Lek sampean rong tau tindak rene, diperkenalkan dulu to teman masyarakat. Ceritamu sekno, ajar kendelno. Aku, Lek. Ki sing geger pengen sampean rawuh niki Pak Kateno ki. Pak Katno menika lho. Pak Katno ki nek bengi yo ngejak VCS aku lho. VCS apa? Video call silaturahmi. Soalnya awan kan gaweanku campur sari akeh banget to. Telek. Derek pitepangan gladi wano. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Kula dipun paringi tetenger kalih bapak simbok kula, Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, dawa men. Princess Aprilia Sucipto Susu. Artinya Princess menika widodari, Aprilia menika wong wedok sing paling ayu, dhewe lair wulan April, lajeng Sucipto menika Putune Pak Cipto. Udu, susune lancip mergo ganjilan boto. Sing setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Wah. Menika kremenanipun Mas Kucel. Iya. Ingkang gondre. Heeh. Menika anu Mbak Princess nggih. Asma tenaripun Mbak Princess Aprilia. Aprilia. Nek KTP. KTP. Panut Wibisono. Panut Wibisono. Oh, alah nut. Lah setunggalipun. Nah, ingkang kadidene widodari darat, widodari ing mija saking
pasitran gonto mayit. Kula sampun dipun keparangaken pitepangan. Inji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jeneng dawane sakmono kuwi ya ana artine, Le. Ya iyalah. Ya iyalah. Artine apa? Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya yang artinya wanita pilihan, terpilih di antara yang cantik. Pilihan terakhir. Ya ora terpilih yang tenan. Heeh, terus Pringganing Tias Ari Gustanti. apa kuwi? Mamah ling lairke nang ngisor dapuran pring. Mula kok laire terus gateli ngono. Pringganten. Oh iya iya. Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Wardono. Artine apa, Le? Waria dodone ora ana. Lah kok kuwi ana? Men iki ku pantasi nggo nyilikke sing ngendang kuwi lho Mas Dodo. Kuwi yo MS Sesen tapi yo nyawang aku yo gawane ngeleki dua ya ora apa. Kuwi ya asi. Asi. Air susu ibu. Air susu iblis. Mereka Mbak Mimin Angga Inggi Nggih. saking Klaten. Klaten. Nawi teng KTP namine sanes Mbak Mimin. Lho sinten? Sukimin. Aduh sumpuk banget ya, gerah banget. Terus gaweane sak liyane lek bengi nyinden. Mbak anu ki Sukimen ki lek awan ngopo? Blantik wedhus. Rumiyin pas dereng gadah modal blantik wedhus kula nate dados TKW. Apa kuwi? Tukang keruk wedi. Oh tak kira lek nyebut gawe ning luar negeri. Tau ngamen barang jare. Nate rumiyin Mas Ari. Wah, tau ngamen. Mosok lek ngamen ya ning anu ngono, ning ngarepe ngene omah-omah apa ning jero bis apa ning pasar? Pasar Bang. Hah? Teng Bang. Bang endi? Bang Jo. Wah, mosok. Nggih. Wih, Mbak. Berawal dari pengamen jalanan. Hah? Lajeng menika dados MC, Hah? menika dados sinden kondang. Iya, iya, iya. Lho, ngendi sing ora kenal Mimin Angga Inggi, enek wayangan Mimin. Cerita dong. Campur sari Mimin. Cerita dong. Ketoprak Mimin. Uyon-uyon. Uyon-uyon Mimin. Laras madya. Mimin pasar Ponorogo enek maling. Aku ora maling kae gur setore karo aku. Nek kan lek jas merah jangan melupakan sejarah. Kowe dhisik ki ra anu pengamen to. Dadi para pamirsa ki ben ngerti kowe jaman proses ngamen dhisik ki kepiye ngono lho. Aku Praktekno. kudu ya. Aku malu. Ya jangan malu karena itu tidak berdosa dan tidak apa jeneng kuwi ngrayah bandane wong liya. Mengke sindan-sindan iki terus underestimate kalih Ya kula. ora, jenenge kristalisasi keringat. Engko ngremehke aku kabeh. Ora. Abi anci kandhanane angel ra ngono kowe iki kok. Aku malah dodoti bahan gibah ngono kuwi lho. Ora, masyarakat sini juga ingin tahu. Biyen kamu pernah rekoso uripe sekarang menjadi seorang waranggana yang primadona dan superstar. Ning saiki mengko mboten do mbuli kula tadi wis. Mboten. Janji lho, janji lho. Iya janji. Saiki dadi primadona ro super tetra kok. Aduh. Piye? Piye Apa? zaman ngamen kae? Dowel asukanya dowel oh nempel imaunya nempel oh cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh Lihat kaki licin. lihat body mulus oh tak tahan. Kok megap-megap lek. Saya ketahu no ini Kok wis suwek bae. tuwek ora suwek. Ini sing penting kristalisasi keringat, Pak. Oh. Saiki sapa to sing ora ngerti Mimin? Panitia ndhawuh nang kene Mbak Mimin menawi enten arta 20 juta mlampah mboten. Tak probesane selangkung nggih anu tambahi sithik ngono kuwi. Kowe nang kene 20 juta. 20 juta. Mulai ra nggondas ye nang Kok kene gabril? 20 juta. Kok senengane kok. Ora, wis matur nuwun panitia, Gawe ontran-ontran. Piye ngamenmu ki nggih ben piye? Dadi kowe ngamenmu kok ngendi wae? Aku dhisik ngameni saka Klaten terus ning
tekan Solo, Palur, Jaten Karanganyar. Tekan nggonku bareng. Nggih, dugi pabrik gula napa Tasik Madu. Nggih, Tasik Madu. Dadi turut-turut dalan ngono kuwi ya. Heeh. Kayak nggawe cicik-cicik ngono kuwi ta. Heeh, ya, cantik. Lebih baik. Aku hidup menjanda Asik ae. daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Biar janda, dedek punya harga diri. Harus bisa memilih calon suami. Aduh, Mbak Bon, Pak. Kok mahar wudu ki piye to? Armudu. Lah iya. Gandeng pun rogo tuwa. Heeh. Lek Iya iya. sukimin. Alhamdulillah kula pun sehat, Pak. Sehat nggih? Nggih. Sehat. Bobote pun mundak ya gegarek keriput-keriput sithik sesuk tak botok pun ora masalah to. Oh. Duit gua apa nek aku dandani rogo ya. Ya iya. Min. Oh alah. Golek bali nek bandeng Apa? banci gendeng ya wis kuwi. Heeh. Iki nembang ya, Mbak. Nembang. Inces. Heeh, sadurunge ya Pak kami tuwa tindak panggung tuwa nampilke Mbak bintang tamu karo Mbak Lintang. Nah, ketokno suaramu dan ketokno skillmu untuk masyarakat Babatan Ponorogo. Nah, ya. Bang apa? Oh, kathah pamundutan iki kula. Ya, sik tak wacane. Assalamualaikum Pak Kangkong, nggih. Kula sastra, nggih. Saking Lembah Ndlopo Madiun. Nggih, nyuwun pepeling dandang kula bawanipun, nggih. Terus iki ana meneh, engko iki. Nah. Apa iki? Oh nggih, iki bae pemberitahuan. Nggih, pon niku wau mamunute namung niku. Nembe niku. Nggih. Nggih. Manut sliramu no. Manut napa? Derek mawon. Sa Islami mau wis. Wis. Manut sliramu ya. Kudu bawa wong loro gentenan lho. Ganjen no. Kemampuannya ya kudu totalitas no. Heeh. Kan bekerja itu militan, jangan mudah mengeluh. Nah. Kamu tidak grogi dengan sinden-sinden saya yang cantik-cantik? Santai aja, grade-nya beda dong, grade-nya. Oh, grade-nya beda. Beda. Beda, grade yang di atas siapa? Aku di atas. Oh, ini dong. di bawah kamu. Ibaratnya kalau di Bali itu kastanya kita beda banget. Beda banget gitu ya? Beda banget, jauh banget. Oh, jauh banget ya ampun. Ini kamu murid-murid kamu semua ya ini ya? Yang setara dengan saya hanya Bu Rini. Oh, Beliau dosen, saya asdos. Bojoku iki? Beliau kan yo ngerti apa kemampuan, tapi suaranya beda banget sama aku. Bagusan dia, bagusan aku. Walah edan. Napa? Mana kena? Iya. Sing penting wong loro gentenan Bang ta. Rono, duit tunggal kok. Enak. Ya, maka manut. Iki sing kira-kira nuansane jumbo rak. Ya. Sing jumbo rak dhewe ya. Karo aku. Apa iki kira-kira? Padha angkune. Oh, padha akune. Manuk, heeh, nggih. Angger permanukan kok awake dhewe ya. Nadyan wujud temong peksi. Iya. Luar biasa, cantik, suara bagus, gandes luwes, dandanane patut, meraati, disawangke soneng semke ati, ngleremke rasa. Kayak wedok sisan. Kayak sinden wedok, suarane apik, ayu, sinden kok lanang, dandan wedok tuwa. Wah, Bocahe mangkat. jenenge Sukimin. Jaan futsal ae. Ini yang tidak saya suka dari Apri. Ngapa? Suara apik ning attitude nol. Lah piye tok entute? Kok untuk attitude ki etika. Heeh piye? Kemampuanmu totalitas. Ning kita tahu bahwa panggung ini hebatnya seperti ini tanpa dukungan kocok-kocok sound system ora bakal Lah kesempatan. aku salahku ngendi? Kok mic-mu dadak kowe ngece kanca sound system. Iki Ngece kowe. Ora tak ajarke. Ini lho pentingnya attitude etika, sopan santun adat ketimuran. iki jenenge Sombong kowe Junawa.
Tak kabur kowe. Sing sabar aja nesu-nesu. Atiku jek ning kene urung pindah kene. Iya. Jek ning kene. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek suarane banter mikir diadohke. Kaya kowe lek ngajari dhisik piye? Nek kontrol mic. Jadi tebal tipis. Kuwi gaweanmu lawas sih, Lek. Masa tebal tipis sok-sok nek suara tipis mikir dicedhake nek gandang. Oke. Oh iya. Kok kaya traveling nang ndi pikiranku. Halo manis nang Ayo Bu, sliramu. Oh kowe seleh, Iya. ora mampu. Heeh. Pas gen part niki di mboten mampu. Heeh. Mundur. Lah, mundur dak, rada undik lah. Mandura. Kersanipun benten nggih pilah antarane sing mung adol lumuk karo sing memang kemampuannya. Iki suaranya melengking, tapi ketika nada atas nggak bisa, Nggak bisa, nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Mangga Bu, wekdal kasih mangga akan buta. Urung-urung kok wis kain iki piye to? Rada soro, Mas. Sindene budek, Mas. Anu kala menjinge mbok diatur riyen to, Mbah? Ini namanya pressing, penekanan. Suara kok pesing to, Lek? Pressing. Bawa kok kaya wong lelaku. Ada vibrasi ini tidak banjir. Eleke sombong indah nek apik ora. Oh alah. Halo. Golek. Ngandani apa menghancurkan ngandani kok bateri Kok koyo. dibenerke Lah nek kok bater banget. Iku dene lek goleki kudune kan ngono. Lah kowe ra krungu wong kowe wis tuwek kok. Golek isi podang pita. Jas. Ibab. Se. Nganggo. Iba, apa kok sik kok sih ke? Kene iki masyarakate pengen ngerti nek kowe ketika nyuara lanang. Kung tus. Ayo men. Amin. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lenggah, para pamirsa, ringgit wacucal sedalun atas ing dalu menika. Iba bunga ing atiku. Luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, Sukimin sae napa mawon? Sae napa mawon? Wis gak dibudalke. Ngentosi keluargane sih. Lah iya. Tegese dibudalne suarane. Kowe rasa sok cantik nyoro lanang. Ngapa? Rasa sok cantik Kan ngapa to, Lek? dibedah men rang woi-woi kaya aku. Dadi nek nyuara lanang iki Iya. piye? Oh, begagak. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para hadirin, para tamu undangan yang terhormat, para pemuka agama, para pinisepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Aladan Kitha Klaten bersinar lumantar tetembangan Podang Kuning. Sumangga Mbak Apri. Sumangga. Sumangga Mbak Apri. Princess Aprilia to. Princess Aprilia. Nyanding bisa. Panut. Dadi Princess Panut. Princess Aprilia. Panut. Iso mundur lho telake. Mboten muntir lah, kula ngeten-ngeten lho rasane sawenep ya. Wah, nek dikempet ki cilik. Nek dikempet cilinge mbok jenengan nyobi. Heeh, enggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Heeh, rumah teh sehat. Alah. Lah jenengan kesuwen le nyuntik wau. Asline suwantene telas ki rak mergo sing nyuntik kuwi mau. Jane ini nganggo golek alibi liya ini ora apa-apa wis. Nggih nek Tak maafkan.
Ora cemburu kowe. Padahal kok dimaafke banji. Iya nak. Ya. Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kena. Yuk.
wau kan pun sambutan. Nggih. Niki wau nderekaken sesepuh kula niki Nggih. badhe nyuwun napa nggih? Menapa? Nyuwun napa Mbah niki wau? Ngersakaken kula, Mbah. Nggih. Nggih. Nggo blangkrah apa? Gayamu. Nggo tumbal kuwi Nggih, kok. niki nyuwun kalih Sinten? daya mawon. Nggih. Anunipun niki Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Sedaya kan Jumeneng. Simbah ya pinter Oh. kok, Le. nggih Nggih. badhe nyuwun napa niki mengke napa Mbah? Ngersakaken apa, Mbah? Oh, Oh. catetane wonten mriku. Niki wonten Asmarandana podang kuning malah pun diaturke niki wau. Kalian Ngudarasa. Nduk Lintang ayo jumeneng Nduk Cahayu. Lah ya milih sing asli kok, Le. Lah iya. Ora kena dihapus. Luar biasa lho Bu Camat. UMKM juga menggeliat kasunyaten kang berdagang paringi lancar, berkah lumintu nggih. Sejak sekedar hiburan ternyata menjadi berkah buat semuanya nggih. Nah, Pak kami tua ngersakaken lelagon menapa, Pak? Kula sing nem nderek. Oh, nderek. mawon, Sedaya purun. Aku Le jejer Pak Rudi, Pak kami tua iki lho. Ning ati ora serontok gek susuku dadi nglumpuk ki ya. Abrakan kanebo kok Le. Karo serbet kok. Nggih ya nak. Ayo, Dek, Lintang. Mbak Lintang, niki napa Mbak Kakung sing maring dawuh Mbak Bandi? Inggih sugeng dalu, Mbah. Nggih. Salim riyen nggih. Mbah kami tua, Mbah, nggih, Bu Camat, sugeng dalu. Pak DPR. Bapak nggih sugeng dalu. Salim karo kamu gede sik lho. Ah iya lali aku. Mbah Kung. Sugeng dalu cium dulu Mbah Kakung. Kok nek mari lho, Tang. Mari ya malah alhamdulillah to kok. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Pak Dalan. Nggih, sugeng dalu anak Nggih. wedok. Nggih. Nggih. Ada mriko kamera ta mriko nek mboten lambekan tangan nggih. Mbah Bandi ki kagungan anu badhe diparingi karo Lintang Kairo. Oh, wonten Sesuatu. Ah. Gede Lintang. Nggih. Sembah nuwun sanget Bapak. Nggih. Ya ampun lucu sekali. Gustalah. Bola-bola tepuk tangan buat Mbah Bandi luar Sembah biasa. nuwun sanget Mbah Bandi Nggih, nggih. nggih, kalung. Nggih, Mbak Bandi. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa lancar rezekinipun matur sembah nuwun sanget. Kreatif sekali ya Mbak Apri. Karepmu wong bancine ra payu kok. Goro-goro kowe ngrusak pasaranku. Lah ya. Pripun Mbah Bandi? Anu Balitang, niki duwite niki mang celengi mang budonga, nggih. Niki sedinten mang cemplungi 700, mungkin dadi kathah. Nggih, nggih. Nggih to Pak. Sing nyemplungi sinten? Engkang nyempluki sinten, Mbah? Nyemplungi dadi. Oh, duwite dhewe. Lho iki Nggih. duwite mambu donga, dongane Mambut sundal. ya. Nggih, sampun katur napa? Gantos napa? Gantos mawon nggih. Nah, Gantos, nggih. gantos napa Nduk Lintang? Ayo, wong podang meneh wis bacuk muni kok. Ayo. Sasi deman pripun Mbah? Bang. Sesi deman. Ya, nggih. Heeh. Niki anu Bu Camat kalian Pak DPR. Nggih. Tasih kelas pira, Nduk? Cahayu? Kelas sak menika kelas tunggal SMA, Bapak. Satu SMA. Kelas tunggal SMA Ibu Nggih. nggih. Siji SMA wis ayu, sing golek iso golek duit dhewe. Nah. Aku SMA ora tutuk kok, Le. Lah ngapa? Lah nyapa? Meteng dhisik aku. Iso meteng kok piye jane iki? Lah tekan ndi lho Ambrojo Lewinggo? Metu cengel, Dilepet. metu cengel enggak. Di keparipun Bu Camat kalian Pak Ageng tasih kepareng ngersakaken Ngersakaken lagu. Nggih, monggo Bu Camat. Oh sampun nggih. Sampun. Dipun tenggani lho Bu, ampun nih gak Nggih. kula kalian rencang-rencang ya Bu. Nggih. Nggih, sembah nuwun Bu Oh, Camat. Ngaten Ibu, sembah nuwun Ibu. Matur Nggih. sembah nuwun Langsung sanget. sembah nuwun. Nggih. Ngatos-atos mandhapipun Bu Camat kali Pak Agung. Nggih. Ramatone ya, Min? Kula matur nuwun sampun. Mbok terke. Heeh. Kleru. Engko kleru. Lali lah. Foto lah ya. Kata derekke malah aku pekewu to kan derekke lenggah rono malah diparingi 100 ya wis apa kena nggo suntik kabeh sesuk. Nggo nyepai jaran. Ya wong kok. Ayo Nduk bawanono gen dimirenge karo Mbah Kakung. Dibawani mboten Mbah Kung, Mbah Bandi. Bu. Oh, ada. Nggih. Nggih. Mbak kesane Lintang. Rati majeng, rati majeng. Rati majeng. Nggih. Nggih. Pripun raosipun caket kawula Mbah Kakung? Banget. Anget. Anget. Sajake Mbah Kakung ora ngerti nek aku. Oh. alah. Ayo Nduk, Bibi. Ayo, Lin. Bibitane. Uy uy
kok mbok ewer-ewer ki jane ngopo? Aku pengen cerak Pak kami tuwa. Wah. Nek ngene Sajake selerane kami tua. Gitu. nek ngene iki rasa burudi ta. Rudi. Andere Mbak Inces, Dalem. iki nduk Lintang iki makin sempurna. Kuwi mbiyen ketemu aku ket cilik ket SD nduk. Kelas piro nduk? sak benik kula kali nika kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD ya. Nggih. Wis melu Pak Kanggo ya. Nggih, awal-awal nderekne kula nyinden nggih dateng panjenengan lho. Lah iya, Bapak. ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Ah. Lho jenengan ngertasi kula pripun? Lho aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja ngono. Mek kula niku suwedi lho. Nyapa? Pak. Nyapa? Dalah. Lah nggih pripun? Napa? Rumian kan masih Kecil. anu ya Mbak ya, masih anak-anak. Heeh, masih bucin-bucinnya ngono lho. Lah saiki piye ngono? Lah piye nek mung nglakoni kok. Ah, jenengan kok tega men to? Aku jane ponakanmu to ki jere. Ponakanmu ta, Lek? Bu. Angger duit iki tok kalungke aku ya tak aku sedulur. Ya ra bodoh kowe. Ya no batut nono. Iya, luar biasa. Nggih, Lintang. jodoh kan ada di tangan Betul, Tuhan nggih, betul, betul, betul. Bapak. Kamu sekolah yang tinggi dulu, gapelah cita-citamu perkara jodoh Allah sing ngatur. Siap, nggih, matur Mantap. suwun. Nggih. Ya. Pria bagus kang olah budaya Mbak Kung Bandi, saya nggih, nduk Lintang swantene. Putu. Putu. Pripun, Mbak? Putu kula sak manten iki. Nggih. Sak wayahe nggih sak monten niku. nggih. Kawan. Sobat menyang kutha gedhe. Nggih, dalu menika ugi acaranipun bersih desa nggih. Bersih dusun. Bersih dusun nggih. Ini cuma satu dusun. Satu dusun. Kecil skalanya tapi luar biasa Luar bisa. biasa penontonnya banyak sekali. Nggih, nggih. Iki mono mujudke guyub rukune warga Malang. Warga Malang, Nah. desa Lembah nggih. Iya. Lembah Babatan. Iya Ponorogo. Dadi nek pemerintahe Punggawa Prajane iki iso ngarahke wargane ya iso tumata kaya beniki. Nggih, didoakan mugi-mugi warga Malang sedaya pinaringan kesehatan panjang umur, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Nduk Lintang. Timbre suarane pancen kaya mengkono. Ayo nak. Bendera terus kayung Mbah Dandi ngapunten radi majeng sekedhik mengke ngunduri budalang. Nah. Nggih. Nggih Bapak ugi Apa? ngaturaken matur sembah nuwun niki wau. Apa? Nggih kula ditimbali kalian sinten jangkep trans niku wau. Saking Bapak sinten Bapak Gendri nggih. Nggih saking Bapak. Oh, sponsor. Nggih. Oh, nggih. Nggih saking Janaka Motor ugi. Siap. Nggih matur sembah nuwun sanget Janaka Motor jangkep trans nggih. Nggih. Jan. Jan sponsor kan wong ayu kok sponsor akeh ya, Pri. Kene. Aku tak tamak-tamak ora ana wong nyedak belas. Tukang parkir liyane towi. Ini ya sampean rezekine dhewe-dhewe aku nom-nomanku ya kurangane apa. Kurang wedok. Kurang ajar. Ya. Selendang kuning kang saking Pak Rudi kok mendel mawon jenengan niku wedi napa gila? Kok nek
nek Pak Rudi kondur tom-tomen karo kowe lho, Pri. Pripun nggih niki? Nggih mboten wedi, nggih mboten gila. Niki cantik. Maksud kula niku penasaran. Wah. Niku nek mboten macak ngeten iki kados napa? Nggih kahanane ngoten niku. Benjang kula sepil, Pak. Apa dipun tiliki pripun, Pak? Lho, kula dandan ngeten niki niku wonten werdinipun, Pak. Ana maksude. Enten maksudipun. Dadi niki piweling kagem para bapak-bapak. Ngelingke Kangge bapak-bapak. piyai kakung. Dadi nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka bodi. Bodi, heeh. Lah engko rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Lah. Lah, Ora malah dikudang. Apa? Alah giyong, Mbah. Giyong. Malah dadi polo gembandul. Iya. Ayo nak. kang saking ukir Swara kurang permana ing wasis Lemin. Isi. Rene yo. Kula. Saman sing suarane bianter kaya lampor. Iki ana pengumuman ana awor-awor. Woro-woro. Woro-woro. Ya, sampean maca nggih. Nggih. Komplek menapa namung? Komplain no. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, dalam rangka memperingati Harlah Karang Taruna Hamas, Himpunan Anak Muda Asem Lancing Sawahan RT 04 RW 2 Dusun Malang Desa Lembah, kami segenap keluarga besar Karang Taruna Hamas dan lingkungan RT Sawahan menyelenggarakan beberapa rangkaian acara. Minggu 6 Juli mancing mania ikan lele dengan jumlah 4 kuintal. Hadiah utama 2 ekor kambing dan almari kayu 3 pintu. Waktu pagi jam 7 sampai jam 12 siang, lokasi sungai sekitar Sawahan ke utara. Lajeng Rabu 16 Juli 2025 pengajian akbar bersama Ustazah Umi Lailatul Rahmah dari Surabaya. Waktu ba'da Isya pukul 19.30 sampai selesai, dimeriahkan oleh majelis sholawat gandrung Nabi dari Madiun, lokasi Jalan Sawahan. Lajeng Minggu 20 Juli 2025 hiburan musik bersama New Armada pimpinan Abah Terong Atmo Dijoyo, waktu jam 7 malam sampai selesai di lokasi Jalan Sawahan. Acara terbuka untuk umum, monggo selamat menyaksikan dan menyemakkan acara tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mancing maule. Mancing, pengajian, musik kabeh tercover. Tol. lengkap sekali. Sing mancing mau di enek door prize utama. Apa? Kagem sing pemenang utama sing lomba mancing Iya. mendapatkan bonus menginap semalam di hotel bersama Mbak Mimin. Wah, Kuwi ora hadiah malah bencana. Walah, ayo nak tutup kaki. Ya nak. hangrung-rung marang bendoro tias sulistyo Bicara. bicara ngincangake alis. Arti kongke ya Nduk, iki saking Mbah Bandi MB kalung ingkang diagem kelawan Nduk Lintang Kairo. Nggih. Menika mangkuwerdi saking arta wiwit alit ngantos arta ingkang ageng. Nah, menika mawa makna mawa teges guyub rukun di antara masyarakat dan perangating desa menjadi satu, nggih. menyatu dalam gotong royong. Gotong royong. Mula iso wayangan beli niki mergo saka kerjasamane masyarakat. Masyarakat, Alhamdulillah. perangkat dan sedaya panitia, semua elemen dari Yeah. arus bawah sampai perangkat. Nggih, Ya, semoga semakin solid. solid. ngoten nggih. Amin. Jaya. Terus nah ya dimasuk nih. Terus no sesi depan
tuwa kasuwun Nggih. beksa nggih, Pak. Beksa nggih Bapak. Lah, Mboten. kok buatan saged? Oh, nggih. Wah, ingkang beksa Mbak Apri. Loh. Kalih jenengan nggih mangke Bapak nggih. Mbah Bendo. Lah ganti. Oh ya lali. Bapak ini kok Mbah Bondo? Iya. Kowe becik patenana timbang perpisahan ngerti wis riwangi samudana marang pularga karawan praputra liwat kincane alis Mami. Hei.
Bapak. Nggih. Heeh. Sembah nuwun Bebendi. Nggih. Nggih to, Pak. Kan. Nah. Nggih. Nggih Pak Rudi matur sembah nuwun. Oh alah nggih sembah nuwun nggih Mbah Ijo. Oh nggih, lentu biru. Klentu. Lanjut yo mirip lho warnane, Mbak. Heeh. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Bandi. Aku daftar sisan mriku Pak Bandi. Aku daftar sisan. Wah niki kentun Mbak Bandi niki. Kula mang daftarke. Kula. Nika lho Mbak Mbah Bandi. Bandi. Kula Mbah. Lah niki. Kula mang daftar matur nuwun ya Pak. Tukang Bapak tolong Injih matur sembah nuwun Bapak. Lah sindene kleru ijo. Nggih. Jane dalem menika Pak Kateno nggih ajeng nyumbar ngelagon ning Sembah mengki. nuwun ya Mbah ya Allah. Nggih, nyuwun wonten ing nggon gara-gara. Nggih. Ya Mas. Nggih. Wah dicari. Sidane Oh, alah sindenku aja mata duwiten kabeh to. alhamdulillah tok kuliah. Aku gur ngumun Roto, lho. wis roto. Dilepo. Ini aku goyang Mbah Bandi ngantek kok ngono Mbah Bandi kok gur. Mbak Bandi ki wedi lho, Mbak. Apa syok Iya, ya? heeh, syok. Anjay. Heeh, Mbak Mimin, Mbak Apri. Jeh. Mereka Pak Kateno jane arep nyumbang lagu ning nyuwun kok wanci gara-gara. Kondisine mbak-mbak kalih menika ugi bintang tamu. Bintang tamu nggih. Heeh, ya diatur jumeneng sobat Mas Soro. Ya, gabung sisan yuk gen rame panggunge. Hei. Injas. Kowe joget kaya ngono kuwi, Pakde sini kono ki ra kedep lho kae. Oh, yo ndane yo ngono kuwi. Pakde niku mbayangke gek jero kahanane kaya ngapa. Iya ta. Sinden sepak gentuk niki. Ditemongke riyen niku kok nggih dereng tepang. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Ingkang rasanipun abrit paring asma sinten? Paring asma kula Mbak Rina. Mbak Nina. Mbak Rina. Mbak Oh, Rina. Mbak Rina. Asli Ponorogo ya Mbak Rina. Nggih saking Jambon. Jambon. Lah aku mah bengi kon Jambon. Nggih jenengan teng Krebet. Oh nggih nggih. Tasih kenyo napa sampun krama napa single napa nggih double? Anu mah double. Lek teng mriki tasik kenyo. Oh tasih kenyo teng tasih kenyo. Lek teng mriko. Lek teng mriko sampun double. Oh iya. Nggih. Nek teng mriki kenyol, nek teng mriko kenyonyo. Nggih kenyonyo nggih. Nggih Mbak Rina. Rina saking Ponorogo. Ponorogo Jambon. Lah sebelahe nek ora keliru saka Medion. Leres. Kula. Medion. Nggih. Ya tenan. Aslinipun saking Sawo. Sawu Ponorogo. Nggih. Ning sak menika wonten Medion. Wonten Bonsari. Oh, jenenge meni Mbak Bella meni. Nggih, Sabila. Jenengan kok semerep to, Bapak? Apal aku macai lagi. Rumah sana aku dari apal karo Cahayu Pak Ngayu. Kang koyo nggih cantik kaya Bella kaya aku niki mesti apik. Elek kok barang. Lho sindene kaya ngene iki lho Lek jenenge Mbak Rina, Isabella, Lintang Kairo. Lah. Sinden kok jenenge Sukimen. Ya dhewe paringi wong tuwa ya disyukuri kok ya. Lah sing rada peni ngono. Ya ora apa-apa. Saurane rada peni kaya iki lho panut. Kok panut. Bokonge saka sepete kok itu dadekke papansa. Sepete kok iso ngetuke apansa. Nggih, niki kula ngaturaken matur sembah nuwun kanca dumateng Sinten? warga Lembah Babatan. Malah. Malang Lembah Babatan nggih, ugi kanca Janaka Montor Oh, sponsor. Mas
Gendri. Mas Gendri nggih. Mas Gendri. Samenika kersa jumeneng monggo. Kersa Mas Gendri. Monggo Mas Gendri, Janaka Motor nggih. Nun sewu. Nggih. Oh niki bintang tamu niki sponsor saking Janaka Motor nggih. Nggih, Janaka Motor kalian Jangkep Trans. Oh ngoten nggih. Kan lihat, nyanyi lihat. mboten kersa Mas Gendri sanjange badhe nyawer mawon. Oh ngoten oke siap siap. Lagunipun menapa Pak? Lagune napa? Wonten musiknya lho niki komplit. Nggih. Gamelan juga ada, musik juga ada. Monggo, Wonten milih. Monggo. Buk Asmara kalian Cinta Merah Jambu. Wah, Asmara iki. kalian Cinta Merah Jambu. Lah niki lho bagian tukang nyawer iki. Sugeng dalu Om Gendri. Om Gendri Gendri. Janaka Motor Hai nggih. Mas Gendri, iya. Kula nggih seniman ya. Ya Allah beriku. Ya. Ojo lanange apa-apa. Anjay. Gubuk Asmara Nggih. lagune. Nah, ya coba. Suara Mas Gendri. Oke. Nggih. Jenengan wonten tengah kemawon monggo. Niki rada sura mong kagem niki wong ayu. Ayo musiknya gamelan. Mas Ya. Gendri. Musiknya ngetutke, yuk tanpa bawa. Ya. Yuk Gubuk Asmara. Yo. Ayo. Yo ya Mbak Bella, Mbak Rina. Yo. Janaka Motor luar biasa.